Kisah sedih yang diceritakan salah satu wali murid membuat Menteri Sosial Saifullah Yusuf ikut meneteskan air mata saat mengunjungi dan memberikan pengarahan kepada seluruh yang terlibat di Sekolah Rakyat 46 di Kecamatan Muncar, Banyuwangi. Tetesan air mata tersebut bukan tanpa sebab. Nur Wahida yang mengalami kebutaan tanpa sebab ini harus menghidupi keempat anaknya dari hasil memijat dari rumah ke rumah tanpa didampingi suami yang meninggalkannya dan anak-anaknya sejak 2017 silam. Terharunya Menteri Sosial ini hingga membuat dirinya tidak dapat melanjutkan komunikasi dengan Nur Wahida yang akhirnya mengutus Bupati Banyuwangi Ipuk Fiestiandani untuk melanjutkan komunikasinya. Gus Ipul menjelaskan bahwa keharuan dan dinamika banyak terjadi di sekolah rakyat membuat dirinya dan pemerintah tambah semangat untuk mengentaskan rakyat yang di bawah garis kemiskinan. Fasilitasi tempat ya. Tadi sempat nangis Pak Anu, Pak Menteri. Oh yang kisah haru banyak di sekolah rakyat ya. Kita ketemu keluarga-keluarga yang selama ini mungkin suaranya tidak terdengar. Keluarga-keluarga yang mungkin kalau mereka nggak dapat bantuan nggak pernah ngomong. Dapat pun dia bersyukur punya dia. Memang ini adalah keluarga-keluarga yang diajak oleh Bapak Presiden kita semua menoleh. Keluarga-keluarga seperti ini memang ini tidak populer. Ya ini memang nggak populer karena nggak pernah didengar. Tapi kita lihat tadi ada keluarga-keluarga yang penuh kekurangan, ya, yang tidak bisa menyekolahkan anaknya karena faktor-faktor ekonomi, ya, dengan sekolah rakyat diberi kesempatan. Kisah haru seperti ini banyak sekali di sekolah rakyat. Data menunjukkan, ya, hampir 4 juta anak-anak usia sekolah itu tidak sekolah, belum sekolah, dan putus sekolah. Lalu ada juga di sekolah tapi berpotensi putus sekolah. Banyak sekali itu. Sekarang mungkin sudah hampir 1 juta anak lulus SMP tidak melanjutkan ke jenjang SMA. Ya. Belum lagi yang tidak nampak putus-putus sekolah di tengah jalan. Sekolah satu tahun di SMA putus sekolah, banyak sekali. Maka di sekolah rakyat ada anak-anak itu yang udah terlambat 2 tahun, ada terlambat satu tahun. Ada yang pinter sekali, tapi ada yang belum bisa membaca dan menulis. Semua ini adalah anak-anak istimewa yang harus dididik oleh guru-guru siswa sekolah rakyat. Ida, tadi sempat ketemu dengan Pak Menteri. Alhamdulillah. Perasaannya seperti apa? Ya, senang bisa ketemu dengan Bapak Menteri langsung dari Jakarta. Ngasih pengarahan-pengarahan termasuk sama SD sama Ibu wali murid. Tadi apa, Bu, yang disampaikan ke Pak Menteri sehingga Pak Menteri juga tadi terlihat meneteskan air mata? Ya, terharu aja karena dengan adanya sekolah rakyat ini saya lebih senang karena bisa menyekolahkan anak saya, termasuk makan terjamin, di asrama juga terjamin. Kalau di rumah kadang kan kurang makan, ya terus kadang ya nggak punya uang, pas nggak punya uang. Kalau di sekolah rakyat ini semua saya lihat terjamin semua. Dari segi makan, tidur, kegiatan, dan bersekolah. Harapannya, Bu? Harapannya ke depannya anak saya bisa lebih maju, bisa lebih menggapai cita-cita yang diinginkan, dan menjadi anak yang berprestasi bagi bangsa dan negara. Sekolah Rakyat Terintegrasi 46 Muncar ini yang terencananya satu tahun ke depan akan memiliki gedung sendiri yang difasilitasi pemerintah daerah Banyuwangi. Handoko Kusumo, JTV. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur swakem agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui sertifikat energi baru terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLNU Jabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur Swakem agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui sertifikat energi baru terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLNU Jabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur Swakem agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui sertifikat energi baru terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLNU Jabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur Swakem agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui sertifikat energi baru terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLNU Jabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Mau cari rumah dengan nuansa mewah, asri, nyaman, dan strategis hanya di PT Sanjaya Mitra Makmur. Pengembang perumahan komersil Sanjaya Residen. Lokasi strategis, kualitas terjamin, 5 menit ke bandara, 5 menit ke Pasar Rogojampi, dan 3 menit ke kampus Poliwangi. Beli rumah di Sanjaya Residen kini tak lagi mahal. Bisa bayar tunai dan KPR dengan DP 10% dari harga. Anda sudah bisa memiliki rumah yang Anda impikan. Ingat, unit terbatas, hanya 60 saja. Perum Sanjaya Residen tersedia mulai tipe 45, 84, 54, 96, 60, 110, dan 75, 125. Tersedia juga fasilitas umum mulai dari sarana olahraga, taman bermain anak, RTH, musola, dan lain-lain. Tunggu apa lagi? Segera dapatkan rumah impian Anda hanya di Perumahan Sanjaya Residen. Perumahan Sanjaya Residen, harga terjangkau, kualitas terjamin. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur Swakem agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui sertifikat energi baru terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLNU Jabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur Swakem agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui sertifikat energi baru terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLNU Jabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur Swakem agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui sertifikat energi baru terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLNU Jabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur Swakem agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui sertifikat energi baru terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLNU Jabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur Swakem agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui sertifikat energi baru terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLNU Jabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Oke. Hei, hei. Mandi. Teko njai suwi. Kok buri ya? Ya. Kok buri. Tenang. Iro rokok. Kopi pesen kopi. Mak, kopi, Mak. Ngopi olong le, ya kan? Iya. Masuk. Kowe iki rokoke tepak iki, Le. Isun dirokok, Le. Rokok apa? Wis ta, Le. Ya. Olong. Tuku ning ndi? Tuku kono Hah? ning gang-gang. Tuku ning gang-gang. Ning gang-gang. Iya. Ning kono ning ngomah kampungan Paren nih. Kena iki mosok oleh le. Kena Nanti. kadung ketemu iki bisa dipenjara. Oh, bisa. Yo iya lah. Pemerintah yang ngeruh wis tahe Paren. Kena kadung olong tak rungokno wong ngomong-ngomong biyen. Kadung kena tuku hang ilegal yo. Iku bisa mbiyen petani biako. Tiga. Biyen pemerintah. Iya. Mane picise yo mbiyen ning awake dhewek. Nggo mbangun rumah sakit. Pajek iku yo nggo apa? Nganu dalan iku. Oh, ketiga. Lho paham beno iku. Tong tak takon sing nang ndi. Iya, sampai kaget. Iya. Ciri-cirine klen disiring bianyol piye ana. Ciri-cirine klen ndi? Ana materi iki terangno coba. Ison kok paham. Menengo. Ison kadung jelasno kok dikira hayal ambiro ya. Soale wis kadung klub. Iki piye nek? Jelasno Kang, jelasno Kang ciri-cirine Kang. Lho percaya lari. Ilegal iki iki lek ya. Kadung sing rokok ana cukaine iku ana ang warna biru. Dikenani biru. Iya. Kang koyo materai. Oh kan materai iku. Gambar Garuda ya. Ana lambang Garuda. Warna-warnane wange. Kadung gedhe iki rokok ilegal. Kena bisa dipenjara. Aduh, kena dipenjara wong wadon iro nangis-nangis le. Makan murah iki ya. Iya. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur swakem agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLN Wijabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Wijabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLN Wijabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui sertifikat energi baru terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLN Wijabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur swakem agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui sertifikat energi baru terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLN Ujabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur swakem agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui sertifikat energi baru terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLN Ujabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur swakem agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN UI Jabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLN UI Jabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN UI Jabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui sertifikat energi baru terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLN UI Jabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Suasana ramai terlihat sejak pagi hari saat ribuan pencari kerja mulai memadati Banyuwangi Park. Mereka datang dari berbagai wilayah untuk mengikuti Career Expo 2025 yang digelar pemerintah Kabupaten Banyuwangi melalui Dinas Tenaga Kerja. Dalam kegiatan ini sebanyak lebih dari 2.000 lowongan pekerjaan ditawarkan. Lowongan berasal dari 70 perusahaan mulai dari perbankan, manufaktur, retail hingga industri kreatif. Tak hanya itu, puluhan bursa khusus, lembaga pelatihan kerja, serta industri kecil menengah juga turut terlibat. Antusiasme pencari kerja cukup tinggi, namun sebagian menilai lowongan masih terbatas. Di sini saya mencari lowongan dan saya menemukan salah satu perusahaan yaitu Inka, dan saya untuk mencoba mendaftar di perusahaan itu. Selain Inka, apa lagi? Mungkin ada SSTP, saya mungkin ingin mencoba perusahaan itu juga. Mas, sebelum jurusan sekolahnya apa? Saya dari jurusan Teknik Ketenaga Listrikan. Mas, dengan adanya acara ini sebenarnya gimana sih Mas tanggapannya? Ini membuka kayak gini nih buat anak-anak yang belum mendapat pekerjaan, kesempatan juga sih buat yang belum punya pengalaman, jadi bisa mencari-mencari di sini. Tak hanya menyediakan peluang kerja, Career Expo 2025 juga dirancang untuk memberikan ruang edukasi dan inovasi. Kegiatan ini menjadi implementasi penyelarasan antara dunia pendidikan dengan kebutuhan dunia industri. Ya, jadi ya hampir sama dengan tahun-tahun sebelumnya, tapi ini lebih banyak ya yang berpartisipasi dari perusahaan dan pekerjaan itu beragam. Ya, mudah-mudahan banyak anak Banyuwangi yang terserap di lapangan pekerjaan ini. Gitu. Dan ke depan kita konsepnya tidak satu tahun sekali, saya pinginnya ada beberapa kali sehingga bisa memfasilitasi anak-anak Banyuwangi untuk bisa terserap ke dunia kerja, karena bayangkan aja kita punya banyak kampus di sini, setiap tahun menghasilkan lulusan. Kalau pemerintah tidak memfasilitasi dengan acara seperti ini, mereka juga pasti akan menjadi pengangguran baru gitu ya, dan berdampak pada tingkat pengangguran kita yang semakin tinggi. Jadi mudah-mudahan tahun depan bisa diselenggarakan ya bisa 3 kali atau beberapa kali lah untuk memfasilitasi anak-anak Banyuwangi. Tadi juga. Career Expo 2025 ini membuktikan upaya pemerintah daerah untuk memberikan akses yang lebih luas bagi masyarakat dalam mendapatkan pekerjaan. Handoko Kusumo, JTV. Dapur SPPG MBG Desa Sumberkolak, Kecamatan Panarukan dan dapur di Kelurahan Mimbaan, Kecamatan Panji ditutup sementara. Penutupan mulai hari Selasa kemarin pasca mitra dapur menerima langsung surat dari pihak Badan Gizi Nasional atau BGN Pusat. Penutupan sementara kedua dapur tersebut diduga akibat kelalaian dalam menyediakan gizi gratis kepada sekolah penerima, di mana menu MBG yang disantap siswa berujung adanya kejadian yang tidak diinginkan. Dampak penutupan aktivitas masak seperti di dapur Al-Hidayah, Kelurahan Mimbaan, Kecamatan Panji diberhentikan. Pihaknya berharap penutupan sementara dengan adanya pembenahan kinerja segera berakhir. Bu, sempat beroperasi berapa lama sih Bu dapur ini? Kalau operasinya kita sudah 1 bulan setengah, tapi 1 bulan setengahnya itu berarti 30 hari. Sekarang sudah berhenti berapa hari Bu? Berhenti mulai hari Selasa, berarti sudah 3 harinya sekarang. Harapannya apa sih Bu? Harapan saya selaku mitra, Mas, karena kami mendirikan dapur ini tidak biaya sedikit ya, kami sangat mengeluarkan banyak biaya. Jadi harapan kami bisa beroperasional kembali sehingga kami bisa ngirim makanan-makanan ke sekolah yang sampai sekarang ini masih membutuhkan pengiriman makanan dari MBG ini. Adanya kejadian dugaan siswa keracunan setelah menyantap menu dua dapur MBG, Subsatgas Pelaksanaan Percepatan Penyelenggaraan MBG melalui Korwil BGN Situbondo akan melakukan evaluasi. Dari 9 ini kan dua yang dinyatakan ditutup sementara. Kira-kira apa sebenarnya, Pak Kasdim? Alasannya? Penutupan ini memang surat yang dari BGN Pusat sudah kemarin kami minta dari Korwil BGN Situbondo, Mas Haikal. Pada dasarnya akan dilaksanakan evaluasi pelaksanaan daripada dua dapur tersebut. Karena ada masalah. Ada penyebab khusus nggak, Pak, kenapa diberhentikan sementara? Sementara yang kita dapat informasi mungkin sebabnya adalah kemarin pada awal bulan yang lalu itu ada informasi dari beberapa siswa yang mengalami keracunan. Beberapa kendala, bukan keracunan, tapi kan masih menunggu hasil daripada lab laboratorium dari kesehatan atau BPOM penyebabnya. Siap. Untuk pembukanya masih belum ya, Bapak? Untuk itu nanti yang langsung dilaksanakan oleh BGN Pusat ketentuan tersebut setelah dilaksanakan monep, evaluasi, pengecekan, baru ditentukan bukanya kapan. Untuk memenuhi program makan bergizi gratis di Situbondo dibutuhkan sekitar 60 dapur SPPG. Namun hingga saat ini hanya ada 9 dapur yang sudah beroperasi dan 2 dapur SPPG MBG statusnya ditutup sementara. Andi Nurholis, JTV. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur swakem agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui sertifikat energi baru terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLN Ujabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur swakem agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui sertifikat energi baru terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLN Ujabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur swakem agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLN UI Jabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN UI Jabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui sertifikat energi baru terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLN UI Jabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur Swakem agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLN UI Jabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN UI Jabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLN UI Jabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN UI Jabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui sertifikat energi baru terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLN UI Jabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Hei, mandi. Teko njai suwi. Teko mburi, ya. Teko mburi, tenang. Ini rokok kopi pesen kopi. Mak, kopi, Mak. Ngopi olong le, ya kan? Iya. Masuk. Kowe iki rokoke tepak iki le. Iso dirokok le. Rokok apa? Wis ta le. Olong. Tuku ning ndi? Tuku nang kono ning ganggang. Tuku ning ganggang. Ning ganggang. Iya. Ning kono ning ngomah kampungan Paren iki. Peno iki mosok oleh le. Peno kadung ketemu iki bisa dipenjara. Oh, bisa. Yo iya lah. Pemerintah yang ngeruh wis tae paparan. Peno kadung olong tak rungokno wong ngomong biyen. Kadung peno tuku hang ilegal yo. Iku bisa mbiyantu petani biako. Mbiyantu pemerintah. Iya. Maning picise yo mbiali ning awake dhewek. Nggo mbangun rumah sakit. Pajek iku yo nggo apa? Nganu dalan iku. Oh, ketiku. Lho paham peno iku. Tong tak takoni sing nang piro iki. Sampai kaget. Iya. Ciri-cirine klendi sing bianyol piye ana? Ciri-cirine klendi. Ana materi iki terangno coba. Isun Isun kadung jelasno kok dikira hayal piro ya. Soale wis kadung klub. Iki piye ana? Jelasno Kang, jelasno Kang ciri-cirine Kang. Lho percaya lari ilegal iki lek ya. Kadung sing rokok ana cukaine iku ana warna biru. Dikenani biru. Iya. Kang koyok materai. Oh, kan materai iku. Gambar Garuda ya. Ana lambang Garuda. Warna-warnane wange. Kadung gede iki rokok ilegal. Peno bisa dipenjara. Aduh, peno dipenjara wong wadon iro nangis-nangis le. Makan murah iki ya. Iya. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur Swakem agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLN UI Jabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN UI Jabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLN UI Jabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN UI Jabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui sertifikat energi baru terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLN UI Jabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur Swakem agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLN UI Jabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN UI Jabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLN UI Jabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui sertifikat energi baru terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLNU Jabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur Swakem agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui sertifikat energi baru terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLNU Jabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur Swakem agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui sertifikat energi baru terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLNU Jabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur Swakem agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui sertifikat energi baru terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLNU Jabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Hai, bingung mau cari tempat liburan yang nyaman dan lengkap? Ini dia jawabannya. Hanya di Andokan Waterpark. Ya, tempat liburan dengan suguhan alam yang menyejukkan ditambah dengan wahana yang begitu lengkap. Mulai dari air terjun yang indah, kolam renang dengan air yang murni, ditambah dengan fasilitas yang lengkap mulai waterpark, waterfall, hingga rope dan spot foto yang instagramable. Ayo, ajak keluarga, sahabat, dan orang tercinta Anda datang di Antogan Waterpark. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur Swakem agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui sertifikat energi baru terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLNU Jabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur Swakem agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui sertifikat energi baru terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLNU Jabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur Swakem agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui sertifikat energi baru terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLNU Jabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur Swakem agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui sertifikat energi baru terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLNU Jabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Aksi pencurian sepeda motor kembali terjadi di Kota Probolinggo. Pada Jumat pagi, motor pekerja rumah kos ambles digondol pencuri. Dalam rekaman CCTV, pelaku berjumlah 2 orang mengendarai motor. Satu pelaku turun dan langsung mengeksekusi motor korban. Pelaku hanya butuh beberapa detik merusak kunci hingga membawa kabur motor korban ke arah selatan. Korbannya diketahui bernama Yoyok Budiman, 48 tahun, warga Gang Perkutut, Kelurahan Kebonsari Kulon, yang bekerja di sebuah rumah kos di Jalan Sunan Muria, Gang Permata, Kelurahan Kebonsari Wetan, Kota Probolinggo. Pada saat peristiwa terjadi, motor korban di pinggir gang. Sesaat kemudian pelaku datang dan berhasil mengeksekusi motor korban. Menurut Yusuf, saudara korban, setiap pagi korban rutin ke rumah kos tersebut, baik bersih-bersih maupun memperbaiki sesuatu jika ada kerusakan. Motor metik yang hilang buatan tahun 2013. Hingga kini kasus tersebut ditangani anggota kepolisian setempat. Farid Walevi, CTV. Hilangnya mobil Daihatsu Sirion di perumahan Taman Intan, Wirolegi, Sumbersari, Jember akhirnya berhasil diungkap polisi. Pelaku berinisial M yang tak lain adalah tetangga korban dan merupakan purnawirawan TNI Angkatan Darat. Kapolres Jember AKBP Bobby Adimas Chandra Putra menjelaskan motif pelaku adalah sakit hati. Pelaku mengaku kecewa karena pernah diminta mengajari korban mengemudi namun jasanya tak pernah dibayar. Dalam penangkapan, polisi menyita sejumlah barang bukti, diantaranya satu unit mobil Sirion, kunci palsu, jaket hitam yang dikenakan saat melancarkan aksi pencarian, serta dokumen kendaraan milik korban. Ironisnya, pelaku bukan orang baru dalam catatan kriminal. Sebelumnya, M pernah terjerat kasus senjata api ilegal. Tersangka pada saat melakukan aksinya ini melakukan dengan cara menduplikat kunci kendaraan bermotor saat semasa tersangka ini menguasai mobil, yakni saat membantu korban belajar menyetir pada bulan Januari 2025, sehingga korban dan pelaku ini saling mengenal. Adapun motif dari tersangka ini merasa sakit hati terhadap korban karena selama belajar menyetir atau diajari mengemudi, tersangka ini tidak mendapatkan upah yang sudah dijanjikan oleh korban. Dan terhadap tersangka kami kenakan pasal 363 ayat 1 huruf 3E, 4E, dan 5E KUHP junto pasal 55, 56 dengan ancaman hukuman paling lama 9 tahun penjara. Atas perbuatannya, pelaku dijerat pasal 363 ayat 1 KUHP tentang pencurian dengan pemberatan dengan ancaman hukuman hingga 9 tahun penjara. Sementara unit mobil yang dicuri langsung diserahkan kepada pemilik. Fikur Rahman, JTV. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur swakem agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLN Wijabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Wijabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLN Wijabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui sertifikat energi baru terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLN Wijabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur swakem agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLN Wijabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Wijabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLN Wijabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui sertifikat energi baru terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLN Wijabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur swakem agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLN Wijabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Wijabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLN Wijabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui sertifikat energi baru terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLNU Jabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur Swakem agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui sertifikat energi baru terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLNU Jabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Bingung cari tempat untuk menikmati sensasi liburan Anda? Ya, hanya di sini tempatnya Touring Waterpark. Touring Waterpark, satu-satunya wahana wisata favorit terlengkap di Kabupaten Banyuwangi. Dengan didukung beragam fasilitas, mulai dari kolam renang anak, kolam renang dewasa, kolam pancing, kolam arus, mandi busa, sepeda awan, bebek gayung, flying fox, dan area parkir yang luas, tentunya di Touring Waterpark. Didukung dengan spot selfie yang instagramable, yang siap memanjakan liburan Anda. Selain itu, di Cluring Waterpark tersedia aula dan hall yang siap dipakai untuk pesta ulang tahun, pernikahan, rapat, dan lain sebagainya. Mari nikmati sensasi liburan bersama rekan atau keluarga Anda. Hanya di Cluring Waterpark. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur Swakem agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui sertifikat energi baru terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLNU Jabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur Swakem agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui sertifikat energi baru terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLNU Jabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur Swakem agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui sertifikat energi baru terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLNU Jabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur Swakem agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui sertifikat energi baru terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLNU Jabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur Swakem agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui sertifikat energi baru terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLNU Jabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Hei, mandi. Teko njai suwi. Teko mburi ya. Teko mburi, tenang. Ini rokok. Kopi pesen kopi. Mak, kopi, Mak. Ngopi olong le, ya kan? Iya. Masuk. Kowe iki rokoke tepak iki le. Isun dirokok le. Rokok apa? Wis ta le. Olong. Tuku ning ndi? Tuku kono ning ganggang. Tuku ning ganggang. Ning ganggang. Iya. Ning kono ning ngomah kampungan Paren iki. Kena mosok oleh le. Kena kadung ketemu iki bisa dipenjara. Oh, bisa. Yo iya lah. Pemerintah yang ngeruh wis tahe Paren. Kena kadung olong tak rungokno wong ngomong biyen. Kadung kena tuku hang ilegal yo. Iku bisa mbiyantu petani biako. Mbiyantu pemerintah. Iya. Maning picise yo mbiyale ning awake dhewek. Nggo mbangun rumah sakit. Pajek iku yo nggo apa? Nganu dalan iku. Oh, ketiku. Lho paham beno iku. Tong tak takoni sing nang piro iki. Sampai kaget yo. Ciri-cirine klendi sing bianyol piye ana? Ciri-cirine klendi. Ana materi iki terangno coba. Ison kok Ison kadung jelasno kok dikira hayal piro yo. Soale wis kadung klub. Iki piye nek? Jelasno Kang, jelasno Kang ciri-cirine Kang. Lho percaya lari. Ilegal iki iki lek ya. Kadung sing rokok ana cukaine iku ana ang warna biru. Dikinani biru. Iya. Kang koyo materai. Oh kan materai iku. Gambar Garuda ya. Ana lambang Garuda. Warna-warnane wange. Kadung gede iki rokok ilegal. Kena bisa dipenjara. Aduh, kena dipenjara wong wadon iro nangis-nangis le. Makan murah iki ya. Iya. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur Swakem agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui sertifikat energi baru terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLN Wijabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur Swakem agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLN Wijabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Wijabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLN Wijabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui sertifikat energi baru terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLN Wijabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur Swakem agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLN Wijabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Wijabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLN Wijabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui sertifikat energi baru terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLN Wijabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur Swakem agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLN Wijabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Wijabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLN Wijabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui sertifikat energi baru terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLN Wijabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Setelah ditetapkan sebagai daerah satu-satunya pilot project digitalisasi bantuan sosial atau Bansos oleh pemerintah pusat, Banyuwangi telah melakukan uji coba pendaftaran Bansos sejak 18 September 2025. Selama 2 pekan, warga yang mendaftar Bansos melalui portal Perlindungan Sosial atau Perlinsos telah mencapai 259.000. Capaian ini mendapat apresiasi pemerintah pusat. Menteri Sosial Saifullah Yusuf saat berkunjung ke Banyuwangi bersama lintas kementerian dan 20 lembaga negara sudah melihat sendiri bagaimana progres yang sudah berjalan lancar, bahkan lebih dari target progres yang ditetapkan. Maka itu tidak salah pilih Banyuwangi sebagai pilot project. Selain karena infrastruktur digitalisasinya sudah memadai, pemerintahannya terbiasa dengan sistem digital. Digitalisasi Bansos merupakan program prioritas Presiden Prabowo Subianto agar penyalurannya lebih cepat, transparan, dan tepat sasaran. Selain Mensos, hadir pula Ketua Komite Percepatan Transformasi Digital Luhut Binsar Panjaitan, Wamendagri Bima Arya Sugiarto, Wamen PMRB Purwadi Arianto, Wamen Bappenas Febrian Arudiat, dan Kepala BPS Amalia Adininggar Widyasanti, serta perwakilan 20 lembaga negara lainnya. Kedatangan rombongan tersebut ke Banyuwangi untuk mematangkan program Bansos Digital. Mereka juga sempat menilik proses pendaftaran program tersebut di Dusun Suko Sumbermanis, Kelurahan Gombengsari, Kecamatan Kalipuro. Mensos yang kerap disapa Gus Ipul juga mengapresiasi upaya Pemkab Banyuwangi yang turut menjadikan aparatur sipil negara, kepala OPD, lurah, operator desa, kepala desa hingga desa wisma menjadi agen Perlinsos untuk memperluas jangkauan pendaftaran masyarakat yang membutuhkan. Hasilnya warga Banyuwangi yang telah mendaftar program Bansos Digital sebanyak 259.000 orang, baik yang mendaftar secara mandiri maupun melalui agen Perlinsos. Selanjutnya pemerintah pusat akan mengolah data hasil pendaftaran. Hasil pengolahan data akan dijadikan pijakan dalam menyerahkan bantuan sosial untuk program Keluarga Harapan atau PKH dan bantuan pangan non-tunai BPNT tahun depan. Hasil dari proses uji coba di Banyuwangi ini akan dievaluasi dan direplikasi ke seluruh wilayah di Indonesia. Sedang membahas tentang digitalisasi penyaluran bansos. Jadi nanti tim transformasi digital ini banyak ya, salah satu diantaranya yang kita mulai adalah tim digitalisasi penyaluran bansos yang menjadikan Kabupaten Banyuwangi sebagai pilot project. Sudah kita mulai, di mana tim ini sudah bekerja selama 1 bulan lebih ya. Yang intinya kita ingin ke depan ini bansos lebih tepat sasaran, diterima oleh mereka yang berhak dengan menggunakan digital platform yang dibangun oleh Dewan Ekonomi Nasional. Jadi ini adalah untuk pertama kalinya di Indonesia supaya bansos benar-benar diterima oleh mereka yang berhak. Karena setiap tahun sebagaimana diketahui pemerintah selalu memberikan subsidi dan bantuan sosial. Nah, lewat kerjasama koordinasi ini kita lakukan upaya-upaya yang nyata supaya konsep yang kita buat ini benar-benar bisa diterapkan di lapangan. Bupati Banyuwangi Ipuk Fiestiandani berterima kasih atas apresiasi yang diberikan oleh pemerintah pusat. Ia berkomitmen untuk menyukseskan setiap program prioritas pemerintah pusat termasuk pelaksanaan bansos digital. Ipuk menyebut apabila program bansos digital ini berhasil, masyarakat akan sangat diuntungkan karena bansos ini akan lebih tepat sasaran dan akuntabilitasnya juga terjaga. Kenapa Banyuwangi? Yang pertama memang karena secara infrastruktur digital Banyuwangi ini sudah siap. Seluruh desa di Kabupaten Banyuwangi sudah tersambung fiber optik dan pemerintah kami sudah terbiasa dengan sistem digital yang dilakukan melalui transformasi digital ini. Itu yang pertama. Lalu yang kedua adalah bagaimana disampaikan oleh Pak Wamenpan RB bahwa geografis Banyuwangi hampir sama dengan beberapa daerah atau kabupaten yang ada di Indonesia. Banyuwangi ada kota, Banyuwangi ada desa, Banyuwangi ada masyarakat yang tinggal di daerah terpencil atau di hutan dan di perkebunan, sehingga ini bisa menjadi model bagi kementerian agar ketika ada trial and error yang ada di Banyuwangi ini bisa ada langkah-langkah yang diambil oleh pemerintah pusat untuk memperbaiki sistemnya, memperbaiki cara penginputan dan sebagainya, sehingga sistem ini siap digunakan di tingkat nasional. Jadi kami berterima kasih Banyuwangi dijadikan model untuk kegiatan ini, dan kami siap untuk mensukseskan program ini. Dan ini jika ini bersukses, jika ini berhasil, maka masyarakat yang sangat diuntungkan karena bansos ini tepat sasaran, lalu juga tepat manfaat dan akuntabilitasnya juga terjaga. Wamenpan RB Purwadi Arianto menambahkan Kementerian Pan RB berusaha mengkolaborasikan peran masing-masing kementerian, lembaga, dan daerah dalam rangka satu data untuk aplikasi transformasi digital, khususnya agar bantuan tepat sasaran. Dengan program ini, para penerima bansos dapat dipertanggungjawabkan dengan metode-metode digital dan ilmiah. Tadi sudah kita dengarkan bersama Pak Menteri Sosial menyampaikan pada prinsipnya hari ini kita merasakan rapat koordinasi. Rapat koordinasi ini dilakukan antara kementerian, lembaga, dan daerah. Dan di mana dipilih Banyuwangi sebagai salah satu tempat prototipe untuk mewakili pilot project yang pertama di Indonesia. Terpilihnya ini karena tempat ini hampir mirip di tempat lain di Indonesia. Sehingga kalau nanti dikembangkan akan lebih mudah dicontoh oleh tempat lain. Kegiatan ini tentunya Pan RB sebagai Wakil Ketua 1 Menteri Pan RB berusaha untuk mengkolaborasi peran masing-masing kementerian, lembaga, dan daerah dalam rangka satu data untuk aplikasi untuk transformasi digital bantuan khususnya tepat sasaran ini, sehingga nantinya masyarakat yang berhak untuk menerima bantuan ini benar-benar dapat dipertanggungjawabkan dengan metode-metode yang tadi sudah kita lihat di lapangan bersama. Jadi sekarang BPS lah yang mengelola data itu. Kalau dulu Kepala BPS Amalia Adininggar Widyasanti mengatakan data-data tersebut dikelola oleh Badan Pusat Statistik BPS melalui Data Tunggal Sosial Ekonomi Nasional atau DTSEN. Program ini adalah sangat penting karena dalam rangka memodernisasi pemutakhiran dan juga pengelolaan DTSEN. Merupakan kolaborasi lintas kementerian dan lembaga yang memanfaatkan perkembangan teknologi digital sehingga kita kerjasamanya nanti pertukaran maupun kolaborasinya akan dilakukan melalui platform digital yang disiapkan oleh BEN dan nanti kemudian ini dalam rangka untuk tadi digitalisasi bansos yang Pak Mensos sampaikan. Untuk BPS sendiri, sesuai dengan Inpres nomor 4 tahun 2025 bahwa BPS bertanggung jawab untuk mengelola dan memutakhirkan data tunggal sosial ekonomi nasional, tentunya kolaborasi digitalisasi bansos ini buat kami ini adalah sangat penting karena dalam rangka kita memodernisasi pemutakhiran dan juga pengelolaan DTSEN. Sehingga dengan platform digital ini nanti pertukaran data akan lebih efektif karena kita lakukan melalui platform digital. Data exchange akan bisa lebih dinamis dan lebih bisa sering karena pertukarannya bisa lebih seamless. Nah, oleh sebab itu BPS sangat mendukung dan juga kami jadikan pilot project di Banyuwangi ini menjadi suatu kesempatan emas bagaimana nanti proses pemutakhiran DTSEN untuk daerah Banyuwangi ini bisa kita lakukan melalui platform digital yang sudah disiapkan. Selama ini Handoko Kusumo, JTV. Inisiatif ya kita menerima. Baik, rekan-rekan, kita lanjutkan yakni ungkap kasus kejahatan pencurian dengan kendaraan roda 4 atau mobil yang ini kami dasari adanya laporan polisi. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur swakem agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui sertifikat energi baru terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLNU Jabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur swakem agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN UI Jabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLN UI Jabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN UI Jabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui sertifikat energi baru terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLN UI Jabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur Swakem agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLN UI Jabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN UI Jabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLN UI Jabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN UI Jabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui sertifikat energi baru terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLN UI Jabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis.